Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu tsaniyata asyarata. Utai makalah kang kaping 12 iku an Yahya bin Mu'ad ar-Razi rahimahullah. Iku saking Mu'ad ar-Razi Yahya bin Mu'ad ar-Razi rahimahullah. Dawai mangka surah syabuhu ka surah lahmu. Man desa bani wong ka surah iku akeh apa syabuhu apa warake man. Maksudnya kakean warak kakean mangan ka surah mongko akeh apa lahmu dadi iman. Bihilaf iman hale berbeda ni wong. Di daftar wali muncul lucu ni. Jadi hari ini kudu dadi wali awas nama. Sini-sini wong. Nara ditompo ya baleni meneh daftar meneh. Jadi mbok iki ana crita wali tapi syaratnya akeh mangane wis melok iku wae engko ya. Dadi ana wali syaratnya wae akeh mangane wis melok iku wae melok partai iku wae. Jadi wong kon wakai wiridane bari ku lesu terus mangan sing wae. Akeh. Bi khilafiman hale berbedani wong kasura ingkang akeh apa akluhu mangane man bisa babi fitati zikris panase zikir. Fala guru monggo ra bahaya apa kasratul akli. Di anak badal awliya korona saat ini sebagian ini pro wali utori kau tuh mutai tori kau poro wali ku kasroh tuh tak kah mangan ya dari melalui ku ya di anak badal awliya tori kau tuh rum kasroh tuh aku ya beli ini awah di anak badal tidak nawa di anak badal awliya tori kau tuh rum ya beli ini mas di anak badal awliya tori kau tuh rum ya si ku melalui ku ya buat gula iman nasi ngake rokok itu lagi mangan dia. Orang ngono kan sing akeh rokok iki ngono apa? Mangan sih. Sing jelas kuwi yen cuma sirik Muawiyah. Muawiyah niku nak mangan sandekan niku entek piro, entek pitik piro pokoke tore koyo iku mangan akeh dadi yo macam-macam. Kalau nanti ketemu kita ayo rodok wali wong wong lombok gedut ke wali kok gedut niku Gus. Kula niku saking percayane pangeran wayem. Nah, ayamu terus lesu. Tak lesu terus mangan-mangan dadi lho. Jadi nak anu wong lemu nak menawa li anna badal awliya tori kotuhum kasratul akli ya tori kotuhum li sur'an din hidami to'ami krono cepete kahendure panganan biharo roti asari dikri kelan sebab panasi bekasi dikir faina ru faina dikro iku kanari kaya geni-geni maksudnya kaya geni iku bodoh-bodoh cepat bakar lemak maksudnya wong nak wiridhani akeh mangani akeh insya Allah rapati gendut mereka terbakar lemah eh mergo hararatu asarid dikri fi filafi salati klan berbedani sholawat ala nabi sallallahu alaihi wasallam iku fa inna asaraha mangka sak temne bekas sholawat to akare sholawat iku baridun wadi dadi nopo wis pangeran damel ngoten dadi wong wong yo nak maca la ilaha illallah pengake subhanallah iku efeke iku panas nah panas terus dia mangan nopo. Enak maca selawat akeh efeke rapati panas. Jadi efeke selawat iku barit, efeke dikir iku harun. Tapi intine pokoke oleh mangan akeh. Wis koyo tengen ngono di anna badal awliya ori qatuhum kasratul akli. Wis ngaji kowe apal lho, liyane ra apal lah pokoke. Dadi kula mulai ngaji nasoiku ibad sampe nganti khatam si tok ae apal lho di anna badal awliya ori qatuhum kasratul akli. Waman desa bani wong kasura iku akeh apa lahmu dagingin man kasurat mung akeh apa syahwat wis syahwat iman. Faladi mung kote perkara yuk fi ugang iso mateni pola dia syahwat dan syahwat dua ya lagi yuk fi syahwat wal juhi bulus. Semisal bunuh syahwat tentu lesu. Ya kaya kaya pas poso ya. Poso setengah cici jam loro mali lesu lesu ini itu tentu ora pati syahwat mas orang ayu ora pati syahwat mereka lesu. Napa? Waman desa bani wong kasurat iku akeh apa syahwat wis syahwat iman kasurat mung akeh apa dunu buru dosane iman syahwat akeh dosane akeh wayau telati walati perkara wayau tabiin dunu wayau te dunu walati perkara tapi timbang bandingane ke hasad atau mon masale wong zaman akhir repot kadang iso tirakat mangane sithik syahwat sing terkait wong wedok sithik tapi syahwat nyalahno wong berlebih berlebihan nah timbang ngono sak tok mangan akeh wong apa ngono ae timbang ngene ya banyak itu. Mulane kalau tore kae Mbah Mun, tore kae bapak iku atuh santri iku sumuwe santri ya sak mangan nangop timbang tirakat e cangkem elek.
Tirakat dalail, misalnya tirakat malik bumi itu naro wong turu dasar kebo turu turu. Jadi macam ngono pinter setan ngono nak wong kau kue ini kan gak wali, kon mangan mangan benangam turu turu. Ngono asing wali lagi daftar maksudnya, lagi daftar itu jarang mangan jarang turu tapi rawong Islam ngenyek turu turu kau kebo. Misalnya ya angel udah daftar, ngene rasa daftar langsung mau kayak apa? Tori kau turun kasar dolar. Di setan itu selalu mengincar beberapa dosa. Tapi paling berat itu dosa hasud. Hanya ada omongan-omongan rah hasud timbang tirakat tapi nama hasud. Luwe bahaya, hasud itu bahaya banget. Waman desa bani wong kasurat ake bu sahabat yu sahabat iman kasurat yu gue yau tiru dulu mbak lati berkoro. Tah jubu kan bisa ngalang ngalinya pelati hu ing wong andilahi ta'ala sani Allah ta'ala. Itu dosa itu saya marahi jadi hijab antara ini gue ya Allah subhanahu wa ta'ala. Laman desa pani wong kasurat ake po dulu bu dosa ni man ko samu kato sepo kol buat ini man. Wong sing dosa ni ake wati ni atas falam yak pel mengkora nopo sopo man al mawa ido yang berobro nasihan. Ngerane duwe, so dosa waket kandanya sing dunya pisan ni orang tiba enak-enak dulu wapu es orang ya kandanya. Laman desa pani wong iku ko sato sepo kol buat ini man kori ko mongko tenggelam sopo man dikasih roh. I afati dunya in dalam ponco boyone dunya. Wais inati alam bapak isi dunya. Di desa melihat kurang romila, kurang istri wangi, korupsi, bodoh ni uang macam-macam akhirnya lariko fi afatid dunia wazi nati wal makola asali sata asyarote makola kakaming telulas iwan Sofyan as-Sawri rahimahullah ini guru ni Imam Syafi'i Sofyan apa? As-Sawri itu Sofyan undang kali Sofyan as-Sawri sampai Sofyan bin Uyainah sama-sama gurunya Imam Syafi'i annahu kola saat temen Sofyan as-Sawri kok kola dawu Sofyan as-Sawri. Kata Sri Yenu wonten Madzhabul Khamsah. Kalau gak ada kitab kadang. Dulu itu pernah lama ada Madzhabul Khamsah. Ini ditambahi Sufyan apa? As-Sa'di nama Sufyan. Terus ashabnya itu hilang. Ashab itu penggemar beliau itu hilang. Hilang itu maknanya orang terusno. Akhirnya mau jadi Madzhabul Arba'. Madzhabul Arba'. Saya ini karek Syafi'i, Mbak Maliki, Hanafi, Serapati ada. Tentang Nibi ya. Hambali malah rondo entek. Cuma ada yang atasnamakan Hambali di Arab Saudi mereka yang dikagumi mereka di Ibnu Taimiyah sing jari ini itu identik sampai madhab Hambali tapi sing jelas kata nanti sana di Syafi'i. Syafi'i terbanyak di Indonesia. Libya itu Hanafi yang banyak, di Turki juga kebanyakan Hanafi. Nah kita dalam banyak hal juga Hanafi, kayak Mbak-mbak santri saya, santri sarang itu semuanya dalam masalah jilbab itu Hanafi. Karena mengatakan apa? Semua badannya perempuan itu aurat kecuali wajah dan kafan. Paham ya? Itu madhab apa? Hanafi. Kalau madhab Syafi'i, semuanya itu aurat kecuali pas sholat. Kalau pas sholat itu ada pengecualian wajah dan kafan. Kalau kharijah sholat, semuanya. Jadi cadaran itu madhab apa? Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata 'arsyihi.